Siji warga asal Surabaya ditemokno matek mengkurep nang sandinge jeding Pasar Kebon Agung Kutha Pasuruan Kemis sore wingi. Jare seksi, korban matek sakmarine ngombe obat cacing. Gawe kepentingan selidikan, mayite korban digawa nang rumah sakit gawe diotopsi. Para bakul nang Pasar Kebon Agung Kutha Pasuruan dikagetno barek ana mayite wong lanang sing ditemokno nang pinggir jeding pasar Kemis surup wingi. Korban dieruwi jenenge Hengki, umure 57 tahun, warga Surabaya. Pas ditemokno mayite korban posisine mengkurep. Ana mayit iku langsung direpotno nang polisi. Tim Inafis Polres Pasuruan Kutha sing beber olah TKP nemokno botol obat cacing dibedhek teke korban. Jare Muklison seksi moto, sadurunge ditemokno entek umure, korban ketok gak sehat mbarek tangane gemeter. Korban ya sempet njaluk digawekno ngombe, tapi gak let suwe korban ngeblak semaput sampai akhire dipastekno mate. Sakmarine olah TKP, mayite korban langsung digawa nang RSUD Dr. R. Sudarsono Pasuruan gawe diotopsi. Periksaan medis diputuhno gawe mastekno penyebab mateke korban, opo gara-gara efek mari ngombe obat utawa penyebab liyane. Abdul Majid, JTV.